Bila Cakrawala Kinase 10 menit dari sekarang. Selamat menyaksikan. Tole kowe padha apa ning kene kula wonten mriki dolan Oyan ajeng telanget yen mriki niku desa Putri Mas tole ngene tak ceritani biyen nalika jaman sewono aku beplayu ora ing alas gung liwat liwo ora ing ereng-erenge Giyanti banjur nebak sedang panguripan banjur munggah ora ing papan kang durung kesapa manungsa la ing papan kuwi mau aku kepethuk simbah tok siwa banjur adu Pak Rasa terus padha duwe gawe gagasan alas agawe papan panggonan utawa desa. Papan kuwi mau kang diarani Desa Dobrasan le. Mula saka kuwi aku lan Simbah Tosimo uga kabeh para warga nganake syukuran kang awujud tari topeng ireng. Topeng ireng kuwi sing kaya ngopo lho, Pak? Topeng ireng kuwi sampeyan presane iki sing jenenge topeng ireng Cakrawala Kinase. Atur sugeng dumateng kang samya dateng abrek sani padana kula wujud cemeng malang-malang sampun antos samya jinglang mangke mudah wasanara. Atur kula dumateng kang samya mriksa ageng alit kakung putri sepuh muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kuking pangersama. Pemuda dusun Dobrasan seni saking desa dereng uri-uri seni budaya Jawa perlu arak-arak kanggone hiburan supaya bisa entuk kehormatan.
pancen nyoto ana tratatan Jawa agama Islam iku pancen luwih utama gawe tuni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kesempatan banjar critake rukune sameng wayangan santet loro dan gambarke punta dewa salat buat dan gambarke warkutara kang bisa rampungi perkara jajan agama nalika lagi perang tempur Brontoyuda bayare yakat dadi Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane poso ning pungkasane bunga ngati lamun kuwasa ngono kuwi rukune sang kemaran Benowo. Jebul topeng ireng kuwi sae ki, Pak. Iya le, mula ayo saiki padha gadi bebarengan supaya besok iso kanggo pengeling-eling lan iso lestarake budaya Jawa uga dadi adat syukuraning desa ana ing desa Dobrasan. Mula wektu saiki ayo padha seneng bareng-bareng uri-uri budaya Jawa. Ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngati. Topeng Ireng Cakrawala sorak-sorak bergembira semua sudah bebas negeri kita untuk Indonesia merdeka menuju bahagia itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Oke, aplaus yang luar biasa untuk Cakrawala Kinase. Oke.